terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen si Wandrawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis, Ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu, mongko jatine si Wandrawati kuwi dudu pak jalmaning si Wandrawati sing sak tenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karmu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jeron bumi, niti priksa si Wandrawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta oh ya jagat maestu kok ora wayah bener jagat lah dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul. Ora beda ora kok kekelumpukan ning wong bodho lo ngalungo. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membanata Ndarawati. Mongko pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe pati ning para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen abamanyu tekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis, ora duwe kekuatan, ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Oh, lah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas awas kithengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darmakusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau, wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane bapak Siwa Kresna Siwa Ndarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwa Ndarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh Sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus? Ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula wektu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di.
aku wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau suloyo, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pakde nang kene, aku janjane iki pengin nuruti karepane ngatiku. Lho, tekarepane ngatimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma, sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang, aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena, piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa, ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke senjata cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi senjata cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena. Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Senjata cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Kowe. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungsa iki kedunungan ino, lali salah apes lan mati lan ra didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek senjata cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati aku iso nampa ning siji iki nek nganti sampean muni keri sampean berarti dudu ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak abon wak kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujute, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang. Aku ra wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, senjata cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhanku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, opo? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mengkutil kaya ngono iki. Epek-epek mlenthunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawang eta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake permana jati, nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas ngestoke dawuh. Terus, Kang, terus! Wah! Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok. Aku ora pangling.
Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra mula sing tak takokke kanca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasen aku jalu ngapura ya antasen. Kok sampeyan mentolo? Mentolo piye? Kok sampeyan mentolo ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Limasada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Ngeplak Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka James Limasada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Iye Dimas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo mateni Abimanyu, aku sing ora trima. Poteng. Durung. Iya. Piye Dimas, ngene Kang. Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arek nyate. Ora. Terus nek wis oke pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan. Meripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notho limatane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rung oleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora kowe. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ana pendhita kok tuwek kok pakatine sak isoring dalamaan jebul sing putih sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Aduh Antasena Antarja plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon golek gerobak loro. Terus sing terus kono. Oh iya Ndeng. Terus dikapake sirahe tareni gerobak sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men grobake mlayu banter, ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro. Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius Antasena. Piye Dimas? Gendong Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin Antasena. Aja kaya ngono ya Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong Kang, diajar sanggon-gon. Yo ngesoke dawuh. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya.
Kang. Stop. Aja kesusu. Dimas Santosena. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndarawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja. Banteng sak kayang-kayange. Gatotkaca. Eyang. Genging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi arep omong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tu ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing mbok Ratu Ndarawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Kelima Sada. Ning nyolong menapa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatot aja, ora nyolong. Ini suaraku tadi gede banget. Buktinya ini kan? Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Ning menapa Kanjeng Eyang tuh minta kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lamban panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kene jalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan wae tak jotosi to. Gatot kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono wae, Kang. Ora mentolo aku di mana. Ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Polo nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke. Engko nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambegan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gatot kaca kaya didedhek nganggo linggis. Kanjeng Rama piye, Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak iki nek isnesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek sembuyan lho, Kang. Sembuyane Jiadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik lara gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sagu. Ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep jur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ajur, terus dintrontro dadekke bakso. Malah cengenge aja. Aduh, ya nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijur-jur.
mergo sampean pakartine sak ngisore delamaan kaya ngono ora pantes diaji-aji ora pantes dipundi-pundi. Kang, Kang Antarjo, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Roto tak jauhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Kuning angin gugur anggraning arga kula kurnita kagiri-giri rek bumi pagembita. Wah Gatot, tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang. Rama Kyai, mugi kepareng saronteng penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menoping badai katindakan Romo Kyai menika kelentu. Wah, ojo ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Widana. Romo Kyai, kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun tuwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatot li. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, candal sabetke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener. Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak. Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan. Wani karo wong gerang ya, Men. Ayo. Tendang kowe, tendang genti. Rumangsamu sare iso ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus opo piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Angin ngadek, dicul-usul. Jahitan. Kang, Eyang Durna gore ini, Kang. Antarjo, gue mbok rahasia-sia banget karo aku, Antarjo. Gue jam setengah siji mau tekan saiki, seto ajar terus. Remok, aku remok. Madhep rono, Mbah. Wah, Durna bapakku.
Woi kok mimisen? Ditanya gak nirung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Rasa wedi kan, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Ora tak kei yo apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Gugug arepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning arepe bapak. Aku ora wedi karo bapa werku dolo nek eyang duno salah. Arku dara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Ora wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya werku dara. Pancen bener werku dara, pancen bener kaya mengkono werku dara. Arman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malah. Aku pancen mbebono Tandrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Bareng tenanan kok wah isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin, ah bapak iki nek isin ngono kuwi kok bali nang jadi pati nyeret kloso. Gelar nang ngarep gawang terus nglekar. Areng gubal-balan bareng isin nglekar nang kono. Entar jeneng aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho werku dara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh ora perlu pecah sirahe. Kang, bondo gendong. Nek nganti Abimanyu tekaning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Ah!